aku mbok kepompong dorong mbok. Kan mboke Sarip mbok. Lho sampean niku nek kene dikira maling omahe Sarip. Aku saka Bang Mekar kok maling. Wis elek Pak, Lah aku atiku teratap, kowe teko-teko. Hei, geger. Aku mesti arep mbok antem iki, Mbah. Dah. Bolak-balik diangel. Lah awakmu njaluk dadi apa? Aku wis setahun lho, Pak. Kowe njaluk dadi apa? Kowe dadi apa? Sing aman apa, Pak? Duh, ya sing aman kabeh iki aman tergantung kowe iki iso apa ora aman ya dadi meja kursi. Masa ta? Heeh. Oh, benda mati ya aman ya? Aman. Kula dados meja. Ya, Oh, heeh. meja. Oh, mbok Sarip ngono. Iki